Pimpin dan dandangi jadi ketahuan tapi dawa niki sing dienteni Dahlia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasti tambah nuri pas volume tambah ono cek anakku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenek hawa ni manten ngantuk kabeh. Gedang tutuk manten sacengke wong sing ngantuk lambene. Gedang kluthuk dirubung laler wong sing ngantuk lambene. Mulane niku diteri kacang iki gak ngantuk. Pisan kasing banter tak dongakno seger waras. Sing
biyanter dhewe muga-muga oleh syafaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lillah wa nusalliyan ala rasulillah wa alihi wa ashabihi wa mawalah la nabiyya ba'dah la haula wa la quwwata illa billah amma ba'dah. Ingkang tansah kula mulyakaken para alim ulama, para masyayikh, para habaib, wabil khusus EBC Majelis Bijahil Mustafa Abah Haji Abdul Haris Al-Ghazali Asy-Syafi'i Al-Maliki Al-Madani wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Boten kesupen dumateng dulur-dulur ingkang istiqomah derek sholawatan lan pengajian, baik dulur-dulur sing nom utawa sing tuwek, baik sing bukur utawa sing baik sing nom utawa sing ya hasil mang-mang. Aduh penting keluar. Baik sing bangir utawa sing baik sing ayu utawa sing jandeke jan elek-elek tok. Mulane singitan wedi kenek syuting. Akhirnya lompongan kabeh, peteng-petengan. Baik sing bangir utawa sing kabeh muga-muga ambek Gusti Allah dipun paringi tetep iman lan Islam. Rumah tanggane tentrem, ayem, seken, sakinah, mawaddah warahmah. Didohno teko bala lan musibah. Amin Allahumma amin. Krana saiki akeh penyakit aneh-aneh. Dadi khusus sing sregep melok jamaah BM. Lah ya BM. Saiki lak musuh usume di apa jenis singkat-singkat ngono nggih. Jamaah BM. Muga-muga ambek Gusti Allah anake didadekno anak sing manut, nurut, sholih lan sholihah. Amin Allahumma amin. Zamane wis akhir, dijak sholawatan pengajian angel. Makne mententeng ngejak anake berot. Genduk deno santri lulusan ya iki wonge ya iki lho. Apal kabeh. Dipun suwun ten tengah-tengah jamaah wingking protes. Walah, bener anjir padha-padha bayar. Penak ndek kene ana kotak tok ngene nyujane wis mari liwat ndingklu. Saking mriko ilum ketinggal sebelah tok separuh. Wah, Kenger ibu-ibu. dadah. Ya wis becik. Ya seiki ana kiai-kiai diatur-atur jongkrok-jongkrokno. Sami nggih.
Niki kopi susu lah niki kopi tok. Gak apa kopi. Lho, wis bengi. Lek dadi kene no ngantuk kabeh. Lah, ngene iki pengajian suwe-suwe niku asine manten niku agak. Dikai fatwa warna-warna ora dirungokno. Kepingine mek tontok. Lah iku sing guyu e. Wayahe iku sepasare manten diunggahno rene kene. Kene lho. Kene lah, cek oleh donga. Alhamdulillah. Kita panggil inilah penyanyi kita. Deh. Lah jangan minggir Bib, minggir. Ganggu jenengan mangkil ono manten. Lungguh kene iki. Lah, ini. Lah. Lho cek tau lungguh kursi model ngene cok ora Habib tok ae sing lungguh ngene. Lah. Lungguh ono sing tepak lungguh. Nah, megagah. Jenengan interogasi. Nggih. Ya Allah. Tindak umek wae. Jelas apa kayak gini manteni? Nggih, manteni kayak gini, Man. Ora ketok dan tembok. Ya iku. Ya seiki bijair Mustafa model koyo ngene seiki. Oh istimewa Pak Tego karo Bu Nini. Nggih, alhamdulillah padha gantenge nggih. Mek kono 50 kene 100. Kono wis lawas kene anyar. Halo. Lek kula muni halo jawabane hai. Lek kula muni hai jawabane halo. Halo. Hai. Hai halo, hai halo. Yangkrik. Bu, kula niki wau dikeke waktu mek 20 menit maksimal 30 menit. Iki wis kalong 10 menit, berarti kurang 15 menit. Kula biasane niku pengajian niku ana kursine ana mejane. Lah lek wis ngene iki dikongkon ngadeg terus ya sawangane rek. Ngombe apa awak ndek kene nok popo mek resek tok ngene. Wis iku motono tisu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dalu punika sholawatan pengajian majelisan dalam rangka sepasare manten anyar inggih punika anak kula sing jenenge Muhammad Athoillah Al Mustafa versus Siti Dahlia Kumalasari Lestari Mahmud. Ya. Wis pokoke no Dahlia ni lah beres aku. Bungaku Dahlia kula biasa pengajian niku nggawa sak musike pisan lah krana niki majelis sholawatan lek dikei musik kaya-kaya ben mawon lek jenengan duwe acara dhewe Agustusan ngundang kula. Mek larang regane. Mumpun iki ning oleh pira ora ro dulur CV. Niki nyeluk kula pernah Mbak lho. Lah apa jenenge anake nyeluk buyut
Iya. Endi wedangi? Ora usah akeh-akeh, titik mawon sing penting manteni paham. Krana sing jenenge iku ilmu laduni. Ora usah sekolah, ora usah kuliah, sing penting mlebu tengah. Ilmu laduni. Wis mlebu tengah-tengah lho. Bisa nih? Sampun. Wah, yang keren. Wes sing kono durung tau rabi kok mlecer bisa. Nggih. Ya Allah, kek endi iki nek mejane. Ya wis kek kene. Lha entar kok njoko-njoko dhewe iki lho. Ya, nggih bener. Cek iki sing ronggo tambah kok mlecer. Bu. Katik atok wis mari ngombe jamu kuku. Ngombe sakti. Wis ale. Sampun kae. Mantene si umur 18,5. Berarti sih kemecrut. Mendai. Ya nggih bener. Cek nih sing rondo tambah kemlecer. Bu. Katik atok wis mari ngombe jamu kuku. Wis ale. Mantene si umur 18,5. Berarti si kemecrut. Mendai. Hati-hati walaupun dahlia niki areke ketoke dhuwur. Hati-hati. Kene aper kake dahlia sampean kaun. Maka jamune dahlia apa jere Kanjeng Nabi? Ida nadorta sarotka. Ketika Atok memandang sang istri tercinta Siti Dahlia Kumala Dewi Lestari Makmur, kudu wajahe Dahlia kudu murah senyum. Ngono lho. Sajane pendek gini lho cek ero. Ora ketandangan cagak, ora iso nuturi manten kalian. Ora nek manten anyar tok, masa manten tuwek-tuwek ya ngono, gak oleh pecucak. Gak oleh pendelak. Gak oleh sledat. Gak oleh perengat. Ora. Sing lanang maring belanjani 300 isu suri ditakokno wis kena jere wis entek Dik apa celuk ae duwe endi neh lanang pake 300 gak roh riko. Wong wedok butuh akeh, anak sekolah durung bayar, nitipi iki dobel 3, tase pedhot, kasute bolong, lho, seragame keleke suwek, lho, mari ngono gas entek, wae mbah listrik, gula kopi entek, lunga wis ketok
wong lanang dipendeli dipecoconi diuring-uring langsung wis kadung kenteng-kenteng musret. Rungokno. Wah, nggih gak kepanggih. Gak oleh muring-muring, gak oleh ketus-ketus. Oleh laporane Pak Lurah Asri Katon, ternyata di Asri Katon niki sensus penduduk akean rondone. Kono wong lanang balak-balik kenek pesuh wong wedok-wedok. Akhire saken wong lanang-lanang Gusti Allah biyo yo pore wong lanang iki tambah suwe awake tambah entek, tambah suwe tambah kuru, tambah suwe tambah bedesi. Kono kenek prengat-prengute pecoca-pecocone sing wedok. Akhire Gusti Allah ngutus malaikat Israil kongko nyetop umure saken daripada tambah suwe awake tambah garing. Lho ngono Bik. Bik. Nduk, murah senyum dieling-eling nggih. Murah senyum enggak. Yo po ketika atok nyeluk kan nyeluk yang apa Dik? Dik, nanti saya Dik iki mang. Dik nggih nyacak ketika sampean jaluk nang adikmu yo po. Dik monggo. Iya. Kan jawabannya apa, Nduk? Ready, Mas. Rungokno. Ojo sampai awake dhewe nggih ngetokno nang wong lanang keduse. Rungokno. Makanya jadi wong lanang-lanang lebih hijauan rumput tetangga daripada rumput yang ada di rumah. Rungokno. Rawancene ora sandangan api, busana api, kodong api, sandal api digawe mek bowo tok. Sing guyung-guyu iki wong. Digawe mek PKK tok, digawe mek ngeterno manten tok, di omah di lampu ruwek-ruwek. Das terelek. Wis salah dedes ngopak pisan, biye ambune pengup, kukune dawa-dawa, ngupile bek, kutangi menclek. Rungokno, Bik. Bik. Rungokno. Lho, niki gak ngaji, gak melok selawatan, gak duwe ilmune niku sampean. Rungokno. Mulane sandangane wong wedok-wedok niku biyo tingkel 7 sampean dibanding ambek sandangane wong lanang. Dhuwur, wek wong wedok. Sap loro sik wek wong wedok. Sap telu sik wek wong wedok lho. Sap papat sik wek wong wedok durung sing hanger sisih iki. Wek wong lanang pojok titik. Kuplu HP pali iki semek iki tok, ge ngeterno manten winginane ya iki lho. Ge ngeterno nikahan ya iki lho. Ge kenduren ya iki, ge nyelawat ya iki. Umpama duwe loro paling dikeki kancane mari umroh. Ono ganta-ganti lho, fatayat seragaman dhewe, muslimat seragaman dhewe lho, mari ngono arisan dhewe lho, persatuan wali santri dhewe lho. Yo ate nang pasar
salin lho ngeteno anake sekolah, salin lho manubowo, salin ngeteno manten, tibaan, salin solawatan. Wis pingin. Kalau sing tengah kalau kodhong apa jenenge coksu. Ya iko wonge lah, iko lho. Halo. Halo. Ngono sing lanang katene salin dipengi. Ate lapo? Ate salin. Ora usah salin. Sampai ngelak rek. Wis ngene iki pengajian nang mejane wis ngene iki ya. Ora ono. Dasin. Kopi ini kak podo HP pali enak ya. Boleh kopi ini cuwer ngono sangune bareng cuwer. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nomor loro nduk rungokno. Dalia nomor loro. Idza amarta atau atka. Ciri-ciri ni mar'atus solihah ketika kakang Mas Atok minta Dahlia harus siap siaga. Rungokno Dahlia, lek iso ojo sampai ngenteni bapak ni arek njaluk, lek iso wong wedok kudu tawa. Lho, sing bloke ini jan biyo pasukan penggembira niki. Golongane wong pasaran yang ngene iki. Kau ae. Ya iki jenenge cocok pengajian nih. Oh cocok. Yo ngene-ngene tok nek apa niku. Bu. Rungokno, Nduk. Nggih. Marisa lah langganan Mas Atok malam Jumat. Mateni setan 1000 lho. Sampean sik sore kudu adus keramas. Nduk. Mari jamaah salat Isya wis siap siaga. Dikeki sido alisi ditambahi lah. Mari ngono lis tetep pikir lah. Mari ngono cek rada blengah-blengah dikeki bless on. Mari ngono Nduk ya aja lali. Dikeki markum apa jenenge? Oh parfum lah nggih. Ngarep kok kudu akeh dhewe krana kesan pertama harus menggoda, selanjutnya terserah. Tungokno. Aja penguk-penguk ngono. Wagah wong lanang di omah malian. Rungokno. Dahlia. Ya ora Dahlia tok manten tuwek-tuwek iki tambah nemen tambahan. Sing wedok turu di kamar lho, sing lanang turu ngarepe TV lho, ini penet kan ngene iki. Aduh wis ora kuat, aku wis ora kuat. Kae nyedhek wis peplek. Lho, sing kula terangno niki adalah isine kitab kudu lijen rungokno. Lah saiki sampeyan didalili ora paham, ya wis ngene iki lho osdol gak rewel. Mulane lek ana wong lanang kepengin rabi loro niku gak maido. Krana sing ndek omah servise kurang memuaskan. Bener. Santer bre, Pak. Ciri ni wong lanang ciri ngene cocok bojoku.
Slamet bojoku nyang. Ngene iki aku sing ngandani dadi tukaran tambah. Cocok kan? Nggih, leres. Sampeyan yo ngono, Bu. Aja penak-penak sampeyan wong nang wong lanang lho kadang-kadang wong lanang ku ilingo arijalu pawamuna ala nisa wong lanang kudu dinot wong lanang pimpinan rumah tangga swarga nunut neraka. Lek ana wong lanang mentang-mentang ngono, Bu, sampeyan melok ziarah nang Wali Songo. Sampeyan toto panci nyantol, mari ngono terus wajah nyantol, irus nyantol, adahe piring rapi, kamar yo rapi, malempitan kabeh, jogan rijik, pawon rijik. Engko sampeyan teko Wali Songo 6 dina sampeyan delok rupane omahe sampeyan. Rungokno mlebu teko ziarah Wali Songo ndelok pawon wis kaya kapal jogan kaya alas lho madal madil yo kora-koraan numpuk lho rungokno iku lho wong wedok ngono iku enggak nggih penak wong lanang mari ngiseni nyengkreh lho mari ngencepno nyambut gawe nang Malaysia lho gitu gak soro lek nggawa 9 bulan 10 dina iku. Apa meneh ngetokno anak tembean ngono tok. Rungokno. Buka siji. Ciri bidane. Mimi ambak loh, ngetokno bayi ku soro ngelak barang soalnya. Tapi lek diombeni kopi ngene iki tambah seret tambah. Sakjane ngombene kudu susu wae. Wis setengah jam nggih. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Loh. Loh. Setengah enak berarti ya. Walah, yo ngene iki lek penak yo ngene iki, wegah mulih sampean. Bu, rungokno nggih. Tak dongakno rumah tanggane panjenengan tentrem ayem. Bapak ni arek pengertian, mak ni arek yo pengertian, akhiri jodoh niki iso sampai dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Melok ngaji ngene iki terus cek oleh ilmu. Iki papan sinaune awake dhewe. Lho, lek gak ngono sampeyan isine mek HP-an tok. Lho, mek TikTok-an tok. Lho, mosok tambah suwe tambah tuwek mek ge ngono tok dititipi nyawa ambek Gusti Allah. Ben kudu luwih akeh teko iki ben. Ben iku ndi ben. Ben iku ndi, Gus? Oh, bedik Meduran. Oh, Meduran rungokno. Wong situk nggawa wong loro. Rungokno. Cek tambahake akhire tanggane iso melok ngaji, iso melok sinau bareng. Halo. Lah, cek gak mek berotok. Lho. Bik, rungokno, Bik. Lah. Lho nang ndi mang bojomu le? Pen kepengin duwe keturunan piro? 10. Oh, setunggal. Pak Teguh pinten Pak Teguh? Kalih. Dahlia? Piro? Setunggal. Bu Nini piro? Oh, sekawan. Bu Nini sekawan, Pak Teguh kalih dadi 6. Mari ngono atok siji, Dahlia siji, berarti tambah loro dadi 8. Muga-muga 8 gol ambek Gusti Allah barokah sepasaran sholawatan ambek Gusti Allah dikersakno. Amin Allahumma amin. Le jamu le. Lali bisa. Apa isine ku lali jamu nggih. Jamu ditambahi ndok banyak nggih. Oh iya jamu rudal. Lah nggih, jamu rudal ya. Yo kok bisane gol niki
langsung masuk ke atik leren menggo ngoten nggih. Lah nggih tetep nggih loro sing kula sampekno sakjane kabeh papat nggih krana sing loro niku kula simpen cek ndang mara nang omah kula ambek nggawa gula 10 kilo rokok sak pres. Lu kakean lho ta. Medhit-medhit wong iki. Muga-muga lari kalih ya barokah doa restu panjenengan ambek Gusti Allah dadekno umate Kanjeng Nabi sing barokah rezekine. Sukses usahane ya. Lek iso ben dadi bose BM. Wah, nggih. Lah soalé aban-abane niki jerene katene lunga kaji, katene umroh lho. Malah ngedekno kafe ndek Bromo lho. Manuk kate ngedekno apa jenenge warung ndek pantai selatan. Manuk katene ngedekno restoran ndek Bali. Dah Panjen. Nah, sanding apa jenenge stadion. Waduh dan pepek usaha mulik ya. Muga-muga diamini wong akeh ambek Gusti Allah dipun paringi ijab lan kabul. Amin Allahumma amin. Mas kawine winane pinten nih? 2.025.000. Ambek apa meneh? Wis iku tok 2.225.000. Waduh nyocok taune 2025. Nggih, sampean pinten, Bek? Tanggal 25. 50 paling. Lek jere wong biyen mas kawin gak usah akeh kira-kira ditukokno rujak ping 5 wis entek. Sing penting marine engko kaitane akeh nggih. Marine gotang-gotang lah nggih sing penting adalah bendinane muga-muga arek loro niki jejeg rumah tanggane amin Allahumma amin. Sing paling penting muga-muga ndang dipun paring keturunan anak sing solih lan solihah. Intine adalah anak perekat kedua insan pilihan yang saling mencintai. Krono kadang-kadang rumah tangga oleh 2 tahun sik digurungke anak. Ana meneh sing rumah tangga oleh 7 tahun durung dikei anak. Ana sing 10 tahun sik durung dikei anak. Lho ya apa? Iki opone sing bujel iki. 10 tahun sudah kita berumah tangga. Enten apa mboten? Bisa lah barokah sepasare manten dalu punika muga-muga anake panjenengan lek wis wayahe rumah tangga muga-muga ndang dipethukno jodhone ambek Gusti Allah. Soale kadang-kadang ana arek lanang sampai umur 42 durung kepethuk jodhone. Lah saken nggih, saken bapakne wis kadung nyunatno tapi ternyata sampai umur 42 durung kepethuk rongkone. Kula melok sholawatan bijahil Mustofa ampun istiqomah. Kula ndonga pun alak. Kula ngadah keris. Padahal keris kula niki luk 9. Dari dereng kepethuk wong. Nek pundi Gusti rongkone keris kula. Ngeten iki atok wis kepethuk rongkone arek Bamban. Tapi barang wae kula niki dereng kepethuk blas.
Kalau memang dia bukan milikku, tunjukkan padaku nganggur niki nganggur. Akhirnya viral di kampung kono lek arek iku disebut joker, Joko Kerak. Sak kena nggih. Nah, barokah sepasaran muga-muga anak jenengan lek lanang oleh arek wedok sing solihah. Sing anak jenengan wedok muga-muga dipethukno Arjuna sing jejeg, sing seken. Nggih lahir batin dunya akhirat arek lanang sing soleh. Amin Allahumma amin. Ancik-ancik pucu iri lek biyen anak wedok sakniki lanang wedok padha wae. Lek sampe anake awake dhewe umur 31 arek wedok lho durung rabi-rabi la mendai senepe dodone makne. Nggih napa nggih? Sampai jemek lawang wis tak buka nduk cendela wis tak ngakno pancet kano kayoh moro. Aku gak kurang-kurang nduk kontak sekolah no tak ngajek. Pancet karo dayoh mlebu omahmu ngak kowe. Ngapeli kowe. Kon iku aja dublek di omah ae. Metu-metu kok. Aku mbiyoto wis tuwa. Bowo wis balak-balik. Ngeterno manten wis mlenger. Kon sampe umur 31 nak kanca-kancamu wis anake 3. Rumah tangga wis penak-penak. Kari kontok nak. Aku izin nanti waktu tonggo aku ingin melok pengajian sholawatan BM. Wong-wong paling kejuwit ngerasani aku diri kon anak wedok. Wes sak mono kae aku tak boleh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.